Piye lo maksudmu ki ya? Ora Piye lo ah? Piye maksudmu yo ya? ora yo Mas. Beneran ayo. Saya lah. Wah, seram. Loh. Wah. Jan. Iki setengah rolas. Loh, Kang Awal kira teko-teko kayak mau. Lah yo kowe lho kok kowe gelem merjone Kang Awal iki. Lah piye lho, ora nek kerjaan neh kok yo gelem to aku. Iki lho. Banyu putih, kowe luwe to? Wah, Aku yo luwe surung madang niki. heran aku karo Kang Awal ki. Piye karepe peh? Ya ngene iki lho, tengah rolas urung teko, wis luwe ki aku isuk Ramadan ngene iki. Padha wae pemangsane aku wis. Awali yo ngono kuwi lho, Bos. Ngene iki ambil keluwen urung teko-teko. Lah iya. Kowe yo gelem kon megah iki yo an. Dhewe iki ya menungso lho. Ngene kayak mau kok ya dikirim-kirim ki piye karepe? Pemangsane dhewe iki kewan. Kewane madang lho ya an ki. Iki ki ora masalah kewan karo menungso lho, Bos. Dhewe iki luwe iki lho piye mangan apa? Ya terus piye lah Kang Awal lho ya urung teko-teko kayak mau ki. Ya ayo balik wae. Lah dhewe iki keluwen ning kene iki. Lah ora ya kuwi mangan-mangan angin dhisik kan ku masuk angin. Piye? Ya bongko dhewe ngene iki ngono kuwi caramu. Ya wis ayo. Kaliran gede ngene iki. Ayolah, jane yo males balik iki. Tapi aku luwih banget dipampani kawan. Ayo Kang Awal teko. Weh. Kawanan aku cacah iki. Putih ya. Wah yo ngono lho Kang, gak mau dinteni lho. Lah kok dene teko to, Kang? Anu lho, Gong. Enek tamu iki mau ki ning omah. Aku lho, Bos. Kang Awal ki enek tamu. Ngono buruk sangka jirene ngirimi kawanan terus. Pijan. Enggak ngira iki aja ngomong sik. Ngono buruk sangka jirene ngirimi kawanan terus. Pijan. Enggak ngira iki aja ngomong sik. Wah, jan lho dikirim sego es. Oh, ilat-ilat kadal ngene iki kancane sing kena. Yo wis, gek ndang dipangan iki. Selak awan weh jan. Iye lu putih tenan iki pokoke yo. Nah, dimangan. Kene. Jombe. Lho, mungkin nganu direk Kang anu apa Kang Awal ngene iki kebiasaan awan-awan tong dikirim lek ngomong beh. Enggak ngerong ngerti ngomong. Wis lambemu meneng, gak mau panggah nyicil agar dipangan lho. Yo. Yo kan aku ngomong karo Kang Awal. Nyapa to jane kok malah udur-uduran iki cah loro iki? Hah? Nyapa? Ya wis gek ndang dipangan iki. Markos, Gong, gek ndang dipangan. Ya wis aku tak balik dhisik iki yo. Oh iya Kang. Ya Kang, ya. Aku ki selak dinteni kayak mau Jangkrik iki Gong. Mau anak Kang Awal ning kene ngomongnya elek-elek. Kancane ngene iki sing dipakakne. Piye lho maksudmu ki ya? ora Piye lho ah? Piye maksudmu ya? ora. Yo Mas Jan. Jan. Piye maksudmu ki ya?